Ayo, gendang ayo. Nunggone kalian ya. Monggo Mas Tulus. Monggo Mas. Sami pinarep iki. Ini kok yang kakung monggo. Nggih. Ayo gendang parani. Ayo. Gendang dijemput ayo. Ayo, mani ora? Jaluk karo adine. Gendang kene. Salaman Amel. Ayo. Isih bujang lho Mel iki Mel. Sampun. Wis kenalan urung mau Mbak Ge ya? Jenengmu saking Wonogiri. Asli Wonogiri.
Anakku sing bagus dewe besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mestine. Apa guyu, Mas? Ora, aku guyu awakku dhewe kok aku. Menengo ger anakku kana tanah sata tomo dadi satrio tomo Dek selamat.
Senggakane Selamat wasik. apa sapa iki mau? Senggakane wasik. Iya trawitan, ya ora apa-apa ki kala-kala ki ya ngene iki. Iki sing jenenge seni dan budaya iki kudu ngene iki. Aja dadak sing joget-jogetan wae, sing kanggo sing sepuh-sepuh ki kudu dipinangkani. Ya. Atoh tunung ngebab pakmu ngayahi kwa cipan yen wis rampung enggal untung nuswanto ora adil Bapak Soekarno, Bapak Taruh Tanah Ibu Sri Karyati. Halo, halo. Wis iso gawe. Ning lagi produksi yo iso gawe. Ning urung dadi. Gawe mareme ati. Iya, gawe mareme ngati. Bisa gawe tenan ya. Yo, cahya mudun. Atoh tunung ngebab pakmu ngayahi
jan ibu marem aja. pokoknya bapak nggih. Saha ibu. Pak Tarno wis pokoknya marem sing penting dipun dipenangkani. Pun mboten kagungan Wis ora utang. utang.